bapaknya damel nopo sekolah ini wau? Oh, kangge nopo nggih. Syarat kangge nopo ngoten, Pak. Damel lopat kenging nggih kok? Damel lopat itu. Sak lintune niku damel nopo mawon, Kong? Nopo. Ngaten kangge keperluane lho, Pak. Tergantung niatipun nggih. Nggih. Bisa atau mengobati sakit ya? Katanya kayak gitu. Sakit atau sirosin ini? Wah, jamu. Jamu, betul.